dalane. Sendalku tak cepot dah loro isat yo. Aku ya tidak. Ya tak cepot ya aku ya Anis. Salah di kono wae sendal. Ora ora lah keyongan ngopo? Mantep. Kene serampan. Diko wali kok semilak semingkir aja ana budhas engko apa-apa. Leren yo leren dah. Iki tembak gareng, wong sik alian iki. Ayo tak karo. Iya le, Mat. Ayo. Yo. Ora wangune. Sabar rumen. Wis. Iki yo apik iki cah. Ayakno. Dimangkat berat tenan iki. Wis yo. Lae mau sapa sing ngeko nek grek-grek tenan iki. Sekarang gue, anu, sepatu, cok? Ya, iya. Damai. Apa ini, dek? Mantap, dek. Boleh, dek. Wah. Gembos. Gembos, coba. Gembos kareng, neng, gembos. Yo. Pas ligian tak kering ini mbak. Itu biasa yang gembos. Semua seria dan kira minggu seria ini. Semua seria. Semua. Besok. Yo. Halo. Kleh. Ya Allah. Dua orang cah. Alah yo. Aku ora gigi. Apa? Apa iki kepiye late malah miring ngene kabeh nek wedi. Mbak lha iki kepiye? Ade ora lurus ki. Malah di video. Mana hujane angel tak terus jalan ya. Piye? Nek kono kan jembar. Oh, Mbak. Blenduk. Iya, kok ono biantre. Yo. Gila panas dah. Yo. Rambut sepatu. Hahaha.